Ayo. Yo wis kae wong muring-muring. Oh, ke dapur ana kok ikan ndang. Salah. Lah iki bosnya muring-muring paling iki, Mang. Wangel wae kok ngene. Lho, wah. Lah kon iki lho. Bladok dapur ana koyo ngene. Iki gak enak makane. Layak wong muring-muring. Wis ayo di. Wis badokanmu ku dakean jotok cewek rae. Mesti ae wong ngamuk. Ngene kok tak sakit mang-mangai. Tapi ya jangan nyang-nyangen nek. Mosok garep Pak badokno ae. Apa Mas? Ayo bos, bos. Kok ngene urat maneh kok ngene. Lah kok nek tugasnya ngene ate piye? Lah kok pakan kok ora tarik kok ngene mu batir. Ayo lah golek rombongan. Lah nek karepe wong akeh coblosan, Bos. Oh, ya apa ya babat to, Bos? Kon gelem ta dipakani sapu. Lah mu batir rek. Wah, Hei, Oke, Bos. Bang Plecit mang ya openan biere. Loh, yo gak ro, Bos. Lah mangku pamit. Tambane sik. Kalem rek. Tak bayar kon nanti jare. piye? Lah kok ngene tareke. Gorong. Wah, yo gak ro, Bos. Sing tak pikir iki nek iso ya sauren utangku, Bos. Maksudmu piye? Yo, tak sauran. Utangku mang ditagih, Bos. Potong gaji. Nah ngene ae. Kon jaluk di piro sih utangmu nang ngene Bang Plecit? Sik piro, Dik? Juta. Wo, sakmono, Bos. Tak tuwonyo ndasmu ping 3 ah. Tak lunasi. Kone. Yo ping 5 jangkep e bojoku. Kon sing utang kok aku sing nyaur. Loh, tak joli penggawean kok. Oh ngono ah. Iya, iya. Sampe gak bayaran. Nah, gak apa-apa penting. Yo bayar ono titik-titik iku ae sing dipotong gaji aku gak. 3 juta. Berarti kon gak bayaran sak wulan gelem ta? Oh, gak apa-apa, Bos. Pokoke aku wis lunas utangku, oke? Awakmu ae tapi aku yo mau. Yo gak lah yo iki tok. Berarti arek iki kok sak wulan gak tak. Heeh. Tapi yo kon gak bayaran. teli. Mesti piye nih, Bos? Lah iki mang kudu gak budal lah yo. Kandane aku ku kena musibah. Ngene ae. Sauri gak apa-apa. Iya, Bos. Tapi nyambut gawe ku sing temen. Oke, Bos, wis gak temen-temenan tok sing temen. Bro dhewe nduk ya. Ate arek iki bras tak pakakno wedhus. Wah. Aku saiki gak apa-apa kok. Ojo rek. Apa ajarno iki ae. Tenono yo. Iya, Bos. Kok nek arek rene tak sahur. Oke, terima kasih, Bos. Enak pulih semangat nyambut gawe, oke, he? Kupingmu gak tumpuk. Wah, itu motok. Ayo pakak nang ngene sing rodok sing akeh ae, Bos. Sing mumpung gawe. Tak dipakakno maneh. Woi, woi. Wes kon turutono, Bos. Ya, kon ora awas tak saponake. Oke? Pakakno saiki ta le. Kan iki Bos. Piye iki dipakakno ta, Bos? Tak apa-apa tandang gawe, Mas yo gak bayaran. Pokoknya yang penting aku mari ya. Oneng talang ono lintang cahayu. Ora penak gak kembecak ae sampean. Wah, sama tak ada nih tak kok mati pisan. Barang kok bayaran. Ini nek lagi bunga-bunga Bos, atine iki. Wah. Lha iku Bos arek Bos. Wah, diredi aku golek awak ketemu. Marani arek loro iku lho. Sing ngene. Kene yuk. Piye Bos? Piye sih to tak gak? Lho yo sih Bos. Citro gasi iki ae aku. Sawi lho. Aku kan nyele 100 ae. Tolongan 3.000. Nyaur utangi arek iki. Wis kono aja nang omahku maneh wis disauri. Cerita itu. Loh, yo sih Bos wis lunas. Cerita itu sih kurang. Tak batalno lho. Oh, aja Bos. Utangmu lho piro? Wis 10.000 mang iya ta? 10. 10.000 tapi kurang 3.000. Oh, ora ngono benae. Oh, niku aja golek bathi kon.
Ya iya wae bayar terakhir kon bulet ae ngono. Ngono kate diundak-undakno. Kon gak warep kon mlebu wetengmu. Wis gak apa-apa tak lowon 3.000 lek. Sama dihitung nang kono. Wis ready ya iki. Mari ngene tak parani. Berarti kok nyeli maneh sak ngomong lunas ya. Bener kon nek. Kok bos guyon bos guyon. Kayak anu ngetes kesabarane samane sak piro ngono bos. Gak ada sabar. Wis tak adol kabeh gawe kula wedhus. Ayo sabar didol. Mulai cek utang maneh turu wedok pakono wedhus kono. Iya wis tak omong iki. Ora kono telek. Yo nang berkalkulasi Tapi seumpama iki kate tak pangan wis eman. Emang piye bos? Tak kongkon ae ngrabeni wedhus ku wedok. Lumayan gede keturunan ya. Wah ayo Babah. ndase ndas suwom awake awak wedhus. Wah, po weteng Larang regane. Tambah larang. Engko didol paro denggel mah ngrabeni wedhus.